Mak. Donceki. Kepada donceki di awon iki, awune digawe uyah. Mau sebelum di kayak uyah iki diayak sik gawe kotorane. Lagi wonge gawe konten masak. Aku sing ngrasakne. Oke ya. Nek lalu sih Pancen akeh kok lalu. oh bengok-bengok wonge ya. Sik ta. Bah nutupi. Persiapan. Kayak video. Ketok ora, Mbak? Ketok semono gedene. Maksudku kok kene lho. Ya wis ngono kuwi rapi. Kayu Rara kung saleh. Cepatan jilbabmu ra. Ya. Mantul. Ketok ora, kok. Wajahmu sing gak ketok. Rada unggahno Didik. Sambele videonen sik cedhek ngono. Masakane Amelia salsa bulu. Wis, Mbak, menengo ngalia wae. Mbak Siti iki cekel. Lah, sikil aku wis pure. Iki cekel sik. Ya aku mangan sik lho iki yo. Ndi dhewe ora mama plus. Ini tak. Ini. Wis videonya cuma olahane. Wis mek ngene. Nah. Wis Dibalik video. Ambil sambelnya secukupnya dulu. Telur. Tempe 2. Lalapan. Wis besit pas ning aku. Wajahe pasno Mbak Sih. Video nae. Ngene. Ketok ning kabeh iki. Ya aku arep makan mata sponsor sekolah. Ki jangan tempe karo lombok. Cuma nek tumbas jangan tempe. Njaluk aja Mbak Mbak Intan mau sambel. Oke. Iya. Aduh kau oke. Ora pedes iki lho Mbak itu. Tempe. Pira? Satu saja. Telurnya separuh. Ya lagi mau ndok siji lho. Ndokku jan muantul guys, wis titik ae. Nanti nggih syarat. Iki mama apa enggak yuk? Yuk mama apa enggak? Ya. Ya. Kira Yurara jajane wis semene iki kan Yurara. Ya. Mek beye setugase. Ha yuk. Yuk. Mbok pin kan mama megah. Masak soto. Iki bukuan. Lho, urung pamitan mak. Mau dapat MBG tak bawa pulang. Iki jenenge dipasah. Ini jam 2. Enggak. Sesuk. Iki jenenge dipasah. Ratu Ruyu. Teremule? Enggak mam sak sampean? Iki diawoni. Iki dipasah ngene iki ya. Bar terus diawoni. Nek enggak cepet-cepet diawoni iki dadine kaku abang. Nek kurang uyahi biasanya yo abang. Jadi cepet-cepet dikai awu kayak uyah. Gadung. Ki rasane ki telepol.
pol karo rawe gatel iki. Karo rawe gatel iki. Gatel wis ngracuni pisan ya, Mak ya. Tapi diawon male ora nek racune. Oh, diawoni kayak uyah racune dadi ilang. Motorku sik digo Mbak Siti kok. Enek to montore Amel, montore Nawang ya enek. Ora ngene lho niki kok geret rono. Iya, saiki apa kok mbok Ini ono dadine sing dhisik beda numpuk. Ki arep meternya Masul Mbok Pin. Anu ora. Ki mang ngewangi onjeki. Kuwi mbok geret. Enggak mam tenan Mbok Pin? Ya. Wis beda neh. Kae ra butuh ngewangi to kae? Ora ngewangi to Pak Wit? Wang. Ini video kelanjutannya setadi. Ini sudah didiamkan selama 1 malam. Setelah itu ngene iki ya, setelah didiamkan ini dipepet terus dilumpukne ngene iki. Piye carane nglumpukne? Ngene. Lah Mak, piye Mak? Cuma gini. Dilumpukne ngene. Terus disok nek kebo. Ini ya. Prosesnya lama banget. Jadi gadungnya iki 10 hari sekali, enggak setiap hari. Pokok sudah jadi kerupuk baru proses lagi. Iki gadunge ya, sing wis dikom ya. Apa? Lah iki tak kira loro karo iki. Iki wis dikom terus dipilih, iki dadine pilihane. Iki lagi pilih-pilih gadung ki. Banyune iki sampai resik ngene iki. Dipilih sing ombo. Tambahane iki. Mbak Siti iki ngewangi Mbak Siti karo ngenteni Rara ngaji. Dadi Rara ki nek ngaji cedhek kene. Ngenteni karo ngewangi. Sesuk isuk didang. Engko bengi sih nek ngedang nek mepes sesuk isuk. Dadi didang diselehne ae nek luwang. Selehne nek luwang terus isuk diangkat. Wis Mbak iki Mbak. Ini kinjunjungan ra. Iki Rara tambah jajan. Pirongan to Mbak sih? 500-an ki. Yo, Ngam ya. tambah sapa yo? Tas pasro ngaji ki Rara. Iki mangan jajan. Wes mari ki gari sak tenggok kae. Dobeke gari loro kok iki Aku kuwi. tak ngomong loro ya Mbak ya. Daremu sak melu ora ngerti gari telu. Nang kurang diutas ya ora ngerti no. Mangkan tak mau delok nae mel dengan penasaran. Wes meh mari aja tukaran. Kuwi laku lho Mbak. Apa? Tukaran karo Amel kari-kari laku. Lah apa? Nek ngene ngono aneh enggak. Enggak seru. Oh, enggak seru. Jadi tukaran sik baru seru. Mbok pas awal mbok pas akhir ini ya.
Maksudnya lagu piye to Mbak Zit? Ya lagune bukan. Iki lho ya, mbeye saiki Yurara. Terima Iya. kasih. Bukan kasih satu tas no. Lancar terus ya Yu rezekine. Tambah rezekinya tambah banyak berkah barokah. Terima kasih Yurara. Sini sing Iki bongol lek duwe dhuwit ya, lek duwe dhuwit iki bongol. Mau sapa senyangani yu? Aja mbangun plastik nek kono. Ibu. Bu Ros, Bukan. ibumu.